Bagong gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat. Ing atase mewujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata Kurawa wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tantangana Kyai Cundamane. Kowe sing wong jirih Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya, tamakna dadane Bagong. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Gawe kaget. Tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan. Werkudara apa? Bareng tak wis padake raine ora pangling iki rak Bagong to. Wah, caedan. Le nyilih sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, mbuh. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nun nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdipun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong, nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah Penemban Durna barang teng mriki. Oh iya iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula mrajakaken Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Ah, tansah pinanganing kawidadan ring sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjunganipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengki tok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya iya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja. Nun nggih wilujeng Ndara. Prayogakno nggon mulungguh. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, engko ndak kleru leh ku nyebut. Mboten, mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun-wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Gempon atos suarane. Oh, Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestenipun Begawan Durna wilujeng niring sambikala. Oh iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana Bagong, kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Ponokan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nun inggih jimat. Nenono ing kasantosan kabeh ping do mengestoni tok. Iya Bagong, nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjukaken sampun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong? Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gene. Bapakne ajeng pejah. Lho lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, mung mripate tok sing urip. Mung kecap-ketip. Nek maem pun mboten kolu, nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak, Pak, rasa nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku ning bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged. Omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya, Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya leh momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan. Merga sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun nglembrah. Iya, Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya, Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta. Kula ya semaur. Apa, Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa, nek aku butuh pusaka telu nggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Waduh lali iki. Wah cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Koro welang. Nah, tempe koro. Koro welang. Koro welang. Tumbak koro welang angka loro payung mata. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh tahun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mata. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Nek mung diwisuno ngampil pusaka tiga mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene Sinuwun Puntadewa ngekai pusaka telu menika. Kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampeyan mboten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit nderekke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi seprana-seprene, ning Pandhawa ora tau ngerti, males kabecikane karo bapak. Bagong, Nun, pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakna sik srana pusaka telu niku. Mengkene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken kok Prabu. Kok Prabu kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ingkang badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong? Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawuhing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Began Durna? Iya. Gan Durna mbutuhake pusaka telu sebabe Ngastina ketaman pegebluk bisane waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangke riyin. Sane kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula nderekke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng mbelani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 tahun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ha nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa ketaman pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ora. Wah, ora sida ndelok aku. Brata, heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Ha niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken. Mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya, Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan, kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdi ning para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo Kawulane ora iso gante karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho napa pangapunten, Ger? Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darma Kusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watakipun Nalendra. Menawi panjenengan mboten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndrawati inggih menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan Durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon, tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketawan pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut, tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Hus, Bagong, hei, ngapa? Kowe ngecek karo Begawan Durna? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng ngrenah patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngampil pusaka telu mau, kinarya nambak rengkaning Praja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku. Kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darma Kusuma ajeng menehi pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, parengke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu mergo wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedhi bal 27, wong elek ngelok mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe, sing mati mung kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip ya mung ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nek nganggo sandangan kasatriyan ki ribet, dadak mbenake kelat bau, dadak netepke ira-irahan. Cetha iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak ming sakepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna? Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrik. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyor-manyor rak neng Ngastina. Ha ta? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbukak, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saniki ngene. Sampeyan mbutuhke pusaka telu, aku ya mbutuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Ah, Lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbah. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cekutas, clekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartomawa Surtayu Surni sinden ngono kuwi. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki ndilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik le ndodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nang ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tuwa kok ora mikir to? Carane ta. Nek ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ono. Nek pancen kewanane metu jaba. Ayo metu njaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajang pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kadedayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekane pati. Wah, pendhita tak ingel-ingel gane ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kula ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antasena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antasena ya. Nggih. Iya. Ndara Antasena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Ndara Nakula Sadewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil kang. Wah iya sing ati-ati. Merga jroning ati kula kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo wis mangsa borongo. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane. Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa borongo. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong nyuwun ngambil Kang Putra. Iya wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak Karawa lan payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cintakane para Pandhawa niku angel mijen moyong ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Werkudara. Yo, ana mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Yem. Nggih ngestangen dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adi kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar tegule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara Ndara. Yo sing ati-ati. Pareng. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut tok. Yakin. Kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna karo ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo, sing ati-ati. Ndara kembar pamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya Yem, inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep sewiyah-wiyah ya ta? Iya. Merga pun nggih? Yo sing ati-ati. Sampun Ndara. Iya sing ati-ati. Ndara kembar, iya sing ati-ati. Kula tak medal jawi mbuh Rawang Sulat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, ora duwe. Waduh. Durung ngompong wis muni ora duwe. Lha pun ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Pun mboten ngangge gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Patih Andakawana to iki? Inggih. Kok le sowan kok adoh banget. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestakaken dawuh. Werkudara, apa? Sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya ora. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, Panakawan kenthir. Wah, iso gawe wirang ratu Ngamarta. Jejekane. Aja Dimas, pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Ya. Yayi, ana apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing aradan, tegese Bagong nganti cilik lara gedhe babak kulite. Dawuhna marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Ya. Si piye nggone bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingkang bakal matur kelawan Bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budalno kang padha seba ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanoja suku ngedaton jelok saking dampar kentara kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Palororo ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya sesanti kamulyane. Pancasila. kandha yen to Semar nandhang lara. Bisane Waluya Nirmala Temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula ora aneh yen ndadekke pasulayan antaraning eyangmu ing Sukalima kelawan Bagong. Nanging gandheng ngelingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku. Ngayomi karo Panakawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang endi? Yen pancen Durna bapakku nggunake Kurawa kinarya srana milara karo Panakawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanana Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca, Antarja lan Antasena. Gonjang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging. Lir kincanging risang mawe gandrung. Wis, Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersane Bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo. Bagong digoleki, kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong, kowe karo aku wajib belani, Kang. Iya, Dik. Ora lidhok ujare wong daplok. Durna iki nang ndi papan anggere gleleng, anggere gembelo sirahe suarane kemlothak kaya krakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa, Durna iki wonge ora tau wani swara atos. Nyuwara sing ra penak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku ki copet kok. Dadi bingung ora ta ya, kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyo ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, tak kon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk? Ora lara kok kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean mbelani kula mboten? Gong. Non. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku, Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Condro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Candradimukha wedi kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami, sami-sami. Sampean tegese utang nyawa kalih kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candradimukha, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Pancen nika wedhuk pondha mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kalih kula. Terus sampean? Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mung mendonong tok iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho, kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil ampuh. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil ora. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani, kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu getih tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkat to, Bagong mangkat to. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya aku. Nggih, nuwun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ado-ado saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Ha iki, iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku le ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok mung ping 3 metu? Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Kethuno Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Rido mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit Gong makuru gongso tetek kaya butula. Oh, pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih Sengkuni. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut, ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna. Sing ketok patih Sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe omong sing tanpa guna. Kowe po Karto Slebor kuwi sing maju. Karto Marmo, Karto Slebor dengkulmu mlocot. Heeh, Karto Marmo sing maju. Kowe aku ya wani, Karto Marmo aku ya turah wani. Aja kok ming Karto Marmo ijen. Kerubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Ma Kartomarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi bathang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho, apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ceceki untune. Ora mlunga saka ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu, pecah genti legane ati upar. Semah tak petok. Modare, edan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk. Ngopo ngapa ngapa? Oh, arep modar aku pisan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, aku nek carane ngene iki gak aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Ha iki seneng glok iki nglocop bathuke iki. Iki wedi gede iki. Tambane nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Wih, heeh. Iki nggon unyeng-unyeng iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Lho, kok ora bosokan pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya. Tenan, tenan. Liyan ndi? Lah kene? Eh, Ah, ah, ah. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ah metu ngendi e kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Heeh. Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah mbok yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gek wis lak modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing gong nah wis. Sampeyan teng pundi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjul ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati. Mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meleh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wah. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kowe. Ki anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngampet ambegan. Weh weh weh. Kok ora sida? Weh, engko nek ora nyata mlenthung ndase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Weh, wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Bu. Wah, lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem mayit to. Jaratan ketoke mringis. Metu ngolah. Ah. Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, Antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Eh, niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur mbangane ora ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi e. Wedian iki nek ora golek kamar mandi ra ana gendhenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendheng. Oh, tuwa ra sida. Ting klinthing kabeh wis. Wis ra mothok. Wis. Wis. Nek medun, ayo wis medun ngono wae. Ah. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Suramrata, Jayamrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 25 taun legane ngatiku Pak. Mripate kok mendelik. Mendelik wae mataku ambo arep ngopo kowe? Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tak antem glecak meguru karo kowe 25 taun. Pecah siramu. Nyoh. Kose lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah sirahmu kowe nya tumbakan. Nya tumbakan. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 20 taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Nang entek baterai colokan listrik murup meneh, guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah sirahmu nya. Piye iki ora muni gamelan. Ngapa dakjuk-dakjuk? Pecah sirahmu. Kuwalik ding. Pecah sirahmu nya. Ah ngono. Hut. Hut. Ha. Oh, mati aku. Mati aku. Wah. Waduh. Piye? Gletek ndasmu wis semaput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa Kurawarwane Bakaya amuk legane ati muka. Sapa kowe? Arku Karto Dendo. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau bayar tadi denda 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 terus. Peranganing para Sata Kurawa, Karto Dendo dasar purnyata. Karto Marmo kalah karo kowe. Karto Dendo durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Hmm? Lho, dimati lho. Lho, lho. Lho, lho. Kok mblesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek mbleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Ayo, Kurawa maju ya. Kurawa maju. Kroyok kroyok. Gonjang ganjing pangit kelap-kelap katon lir kincanging aduh mawe gandrung. Oh, nyuwun pangapunten Kakang Durna. Lagi metu kaya wis kesanja mbaya. Mboten nginten babar pisan nek Bagong Digdayane kliwat ukur. Loh, Bagong Digdaya mergane kula sawang saking katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Premban Durna. Oh, lho Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha Manik aku meguru karo kowe keparat. Gus, piye? Durna beto drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Merga saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Pethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora, ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oh nggih, ayo nggawa pusaka. Suntakan aku ora wedi legane nganti kumat. Pandhita kang nginarya wangsit pindha gombang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Oh lho. Entos lalu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat. Ing atase mewujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tantang Kyai Cundamane. Kowe sing wong jirih Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis nggawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cumbane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakone sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tak omongi ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha manik semono uga tok anggep ampuh, nek Gusti sing gawe jagat marengake cundha manik ilang dayane, kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis. Aja kokean gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Para Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesra katite merut layut sagung praratu. Kula nuwun pangapunten, Nger. Iya, awis saking pangantenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa Penemban, mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajeganipun panakawan Bagong? Oh, iya amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun ngiyas dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten nggadahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh inggih inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking paduka anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babagan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kang Wurwengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadhang. Nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho. Dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Oh, gondok mleguduk soal gembol swara ante awela awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa, kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa. Kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit nggih, kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi dunungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, nun. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Werkudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wende kekuatan apa? Mungsa Kurawa kula menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing atase Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Ah kula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Wong minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku ki wong ngerti kok arep diumuki. Mung mbok menawa kok. Wis Bagong baliya, sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena, kethak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso nggimer sirahe Gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya.